Cimbruk ti mau mesti aku pendak aku ape mangan mesti gene opo-opo. Jane apa kurang piye olehku blonjo iki. Padahal ya mendinane wis tak blonjo 3 juta. Apa sih kurang piye olehku blonjo? Ngono jek gak gelem masak. Wong jenenge wong wedok kok penggaweane kok HP ae. Ora ngerti penggaweane. Aku jane kurang sabare piye sih dadi wong lanang iku. Dae arep pengen shopping, aku ya meneng ae. Dae arep tuku ngene, aku ya wis meneng ae. Dae arep rabi meneh, aku ya meneng ae. Jenenge wong sabar iki ya aneh batese. Yang ini gawe terus-terusan ya moh aku. Suwi-suwi kok gregeten aku. Wis nek gregeten angel-angel diomongi, suwi tak derosokan tak urupno bawang nek angel-angel omongane. Terus piye ngene iki? Nduk marane apa-apa, arepe mangan ora dimasakne karo bojo, pancene bojo gendeng kok. Wis tak tekok bongko bojo wis tak budal mancing ae. Manis pikirku. Nek delaku. Nek mancing nandi yo kok bingung. Wis barang wis pokoke golek kali sing butek kaya panggawe oleh iwak engko. Dan aku meneh tok. Mangkok rapin. Pas budal mancing kok iso seripet barang. Tak mancing nduk kene rek catok ya, akeh dibayane budak jelas gede-gede wae. Wis mancing nduk kene. Bismillahirrahmanirrahim. Pucu-pucu. Iwak jadul ndas gundul. Juh. Kecaman berjuang jor kelingan anak lanang. Walah yo, aku lagi di anak lanang yo. Lagian aku biyen urung rabi kok. Rabi pisane digawa mlayu koncoku. Nasib. Lah iya jenenge mancing wis ana pirang-pirang jam kok gak oleh yo. Iki jane wae lara untu apa piye ra gelem mangan iki. Mangan. Wah, lah iya iwak iki gak yo padha cek tahlilan yo. Mangkan ala acara diundang koncone acara tahlilan. Ya aku mancing mangkok sepi gane iwake. Tibake cek padha tahlilan ta iwake. Ini kok ora kabar. Terus piye iki kadung mancing mrene. Iwake gak enak cek padha tahlilan. Nandur robok ya wis mari gak dibalik-balik no. Ket salah wake. Wis balekno sik. Wong ngene iki repot wong tani. No. Watane mau keluaran dina. Masak ngopi tenono aku sampai balikne. Ora ngerti nek mancing wis kurang oleh mati tabak tenono kena balik meneh. Masak ngopi itu. Mas goblok iki. Kita nolong dulu kali. Ya ngenak resik ketok ya. Nyebut neh kono jen abrakane rek ketoke lombok ya api-api rek semari dirabuk. Ngene iki kurang opo kare mikir. Wis opo lho niku kono ora arek iki wadah wis ora anu blas kotak-kotak barang tinjar berantakan. Balik njupuk kotakne. Ganti cek tenan anak mantane ceblong.
Wis enak mancing nang kali iso ditabrak dane picek apa piye matane iki wis rung mancing nang kali penak-penak iso diterak titenono ngene lewat ini iki diloken kowe pasakno kowe petuk tak leb-leb nang kali genten kowe kok ceblok kok celuk golek matane kok celuk terus sawah iku. Nah, ngene mari ya wis ayam cek mana kotak maneh. Masak loh titenono kowe. Sepatan iki liwat. Wah, itu kata saya, tikten loh, masak loh, salah enggak gua, tikten loh, nih, salah enggak, kapok, aku salah mana mau digesek, kapok, kapok, kira paham ya, wes dangkrek, macing nandine, wes macing dong mau dirasek ceblong, jebol jalan juga oleh wah, wes tak budal macing mana wes. Ya, tak no ceblok ya, oleh wah gak iso mangan kali itu weteng. Tak bedal macam mana? Ceblok dan asu tenanan oma aja diresek kayak mau. Bedal macam mana? Jelas kok, tidak ya wah, katanya gue wabu itu jelas gede wah lumayan kalau gede. Lu jelas masak kapungan kabeh. Oh, wah betul kegawanan. Wah, jelas gede. Aduh, apa ini? Oh, alat tiba lagi. Nang jago pasti. Lagi tadi. Asik tenan lagi. Wah. Tiba lagi lu. Kalau masak kalau mati terus mau digawe ceblok sak awakmu. Ayo. Begini, macet jelas. Tapi gaplek itu resek nama cek kok lagi wah bagus full dan ya benar aku mang roy wak juyung ning kono endi ning kono tenanan ta tenanan aku kepang mancing kudu emosi kok lewat ndi ning kono kok lagi mangan enak oh yo sing lali ndak bedang ayo awas sudah begitu tak lebro kali meneh itu iya ayo duyung aku ket mang macet kudu emosi kok lewat ndi duyung kok jane didelok ngene kok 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 jan yo masuk ikut duyung lho lah mata melihat duyung jan wong ayu kayak ngono rek matamu dia sing katara masuk ke duyung iya mati nah matamu ini kudu duyung yuk ini kudu dugong ini jelok potong kan ini kudu dugong ini What?